Pripun Den? Truk Karang Kadempel geger. Iki nek kowe ora njaluk kekuatan karo bapakmu, mlayu ning nggo nolak balak, nolak demit. Bapak saged napa? Bapakmu iki wong tuwa, nek ra iso omong aku tak senenane. Oke? Pangaing ngaruna katinetraning angkara apa katinetraning angkara apa ing Pak geger Pak. Geger piye? Leres ngendikane Bapak. Karang Kadempel ketekan padyabalane Betari Durga. Terus kula diutus Narantasena kenyuwun Bapak donga ngusir setan. Gampang. Anggere eneng demit teka kowe muniya teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti iso ngusir setan wis to unekno ngono kuwi ora do mlayu oh nggih teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti tak apalke kowe engko ngetutke aku teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti Bagong ngapalke ben ndang do minggat demite teguh yuwana slamet ning gone teguh. Waduh, angel aku ki nek kon ngapalke iki kangelane. Truk. Piye sih? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh slamet. Aduh. Teguh saka Teguh slamet yuwana ning gone teguh. Wah, kangelan tenan iki aku iki. Ayo utek wis bendel kon mikir angel teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar dening aku kowe. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Biar Teguh, wis mati. Aku ngangai lho, Tru. Ya. Kanggo mraktekke. Slamet kancane Teguh. Teguh Juwana bojone slamet. Teguh yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet saka kersaning Teguh. Truk. Piye? Ana. Iki cilik ning angel e. Aku muni piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Teguh. Gusti. Oh iya, Deng. Kae baleni. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Sukses. Sukses nek tak kandhani ra iso ora. Ya klene yo. Yo. Ngati-ati lho Gong, pokoke nganggere
jan mantrane bapak ampuh. Teguh Yono slamet sekursaning Gusti. Teguh Yono aku. Wah kaya demit dasmu ora. Ait. Teguh Yono. Gleleng tenan iki. Ayo, Tru. Iya. Aku gampang lali ya, Tru. Aku sembrono kok. Teguh Yono slamet sekursaning Gusti. Biar Yono Teguh. Teguh Yono Teguh. Selamat. Kene ra njaluk anu apa jenenge iki mantram sing luwih gampang ngrekoso aku jan wis. Hus. Karo bapakne kok marmir. Aku ora iso ngapalke, Pak. Goleke sik gampang, Pak. Teguh Yono slamet sekursaning Gusti kok ora iso ngapalke. Ora iso. Kececet-cecet. Liyane gampang wae. Kajate ora dadi. Terus nganti ngletak demite. Kajate ora dadi. Ngono kuwi terus. Nganti gledak demite modar kowe. Kajate ora dadi. Ayo. Oh. Petro isin aku. Ora sok getak ngono kuwi to. Nek njaluk mbok omong. Ora getak. Teguh Yono slamet sekursaning Gusti. Modar. Wah, Petro wis. Aku ki ngelake, ngombe banyu putih kok ora kae durung tosino kae. Yo, ditot kae to. Yo. Demitono sing wujude macan barang le. Kajate ora dadi kajate. Teguh Yono sama urusannya Gusti. Ora ilang to kok. Kajate ora dadi. Kajate dadi. Abi gereng areng letak ndas. Mah ngrekoso to kowe. Sapa iki? Matenggo Seta. Matenggo Seta? Iya. Kowe sapa? Pangling oleh. Pangling karo anake lanang, ha. Sampeyan wujud macan ngono iki arep ngopo?
Pali tak kandhani ya. Pepundhenku Dharma Kusuma Kyaine Jodipati, mak cilik Nekula, mak cilik Sediwa wis mlumpuk ning Karang Kadempel. Gegayuhane Kyai Semar kuwi apik, kuwi becik, kepengin nentremke negara Ngamarta. Kepengin nyawijekake antaraning para Pandhawa lan para kawula, ora duwe niat apa-apa. Sampeyan dadi macan ngono iki rak merga pembujuke wong sing rumangsane kaya disaingi karo Kyai Semar ning janjane niat sithik wae. Kyai Semar iku ora duwe niat bakal ngembari panguwasaning sing dawuh karo sampeyan. Sampeyan ora gelo. Nek mengko sampeyan ngamuk malah kewirangan, ora gelo. Nek arep tetep ngamuk sampeyan wani kewirangan, ngamuka, aku ora tanggung jawab. Nek sampeyan manut karo Antasena, saiki juga oleh dadi macan, dadi siji karo Punden Pandhawa. Wis kuwi cukup. Sing dawuh karo kowe wujud buta ora satok gagas. Kae ming wong meri, ming wong kemrangsang kamurkane. Siwa Ndarawati kae menungso, mula gampang kobong atine ora nganggo petungan sing ganep. Monggo aku sing elingke. Lah malah Malik Janaka kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Janaka malah dikajate ora dadi anggepe. Lho Janaka kuwi demit apa piye? Demit ki ana sing bagus barang lho, Tru. Ah ya ana ning kae Ndara Janaka. Wis mak cilik nyawiji karo Punden Pandhawa. Ndak malah ora prayoga kedadiane ya Antasena.